ana pentile. Tak deloke nek ana pentile lanang, nek ana pentile wedok. Sekseni ya, Bur. Ya tak Nek ana seksenane. pentile anake Jinggawati lanang. Lanang ta wedok, Dik? Pentile semene gedene ya lanang. Masa pentile? Bayine kene malah sing mbok grayang, Gon. Ya ora pas. Ya kowe ora pas kok pentile simbah kok ora gede. Coklat, Bur. Wis rasa. Pripun, Bapak? Nduk, Kula Bapak. anakmu lahir lanang, Nduk. Anak Bapak. Kancil, temon subur. Netepi marang adate wong Jawa. Yen wis ana bayi lahir, iki kudu kinanten jimat asma. Nduk, Nggih kula wong Bapak. iki anakmu najan to bapake wis ora ana, kowe wajib menehi jeneng. Ngeten nggih Bapak. Najan kados pundi kemawon panjenenganipun ingkang dados tiyang sepuh kula. Bab perkawis jimat asma kula sumarahaken dhateng panjenengan mawon. Ngono. Nggih Bapak. Ya. Mengko gaweke bubur piring patang abang. Dah. Tuwale. Wong Jawa, Bur. Bener wong Jawa. Menehi jeneng kudu syarat sarana bubur piring patang abang jangkep. Kuwi kleru. Bubur abang patang piring. Iya. Lah nggih. Iki asma kinarya Japa. Aja saksae menehi jeneng bisa mimbuhi kasantosaning bocah. Gandeng bayi iki lahir umbar-umbaran. Tegese lahir sing ora ditungguli karo wong tuane lanang. Mula punang bayi iki sekseni kabeh ya. Kanthi lahir umbar-umbaran, mula tak wenehi jeneng Joko Umbaran. Kanjil, kowe ngerti sendang guri sing mentas kanggo adus jamas suronan. Nggih ngertos, Bapak. Bayi iki cek men katon resik lan mencorong dusana menyang sendang kuwi. Oh, dusi. Nek ngedusi sing alon-alon nek ngelop. Wae dewasaning anakmu besok sugeng suwe marang pakarti ning pakuan. Kowe mimpi ngomong. Bapak. Kowe iku kon ngedusi bocah cilik kok malah mbok tinggal kelayapan dolanan. Tinggal sapa? Niki karo sapa iku dolanan iku? Cil. Ape kelep tenan. Masa ditinggal kelemon. Sembrono bocah sakmene dimbarone pinggire. Lah, kuwi wis omong Mang. Ape kelep yo ben. Lho, kok yo ben iki Kene tak dusi. Yo. Tet maleh iki kok mbok jikok neh. Jangkrik. Lah kok iso? Kene bayi tak dusi. Banyu geges maleh dadi gedhe. Lah kira omong kok tenggek kono nek kelep mati. Lah. Anak sapa? Bapak. Cil, Kowe aja guyon. seneni bapak seneni. Bayi mbok tinggal menyang pinggir sendang nek nganti ana asu. Malah kowe dolan karo bocah. Mboten enten asune pun teng mriki kok. Lah ndi asune? Aja guyon. Kowe tak perintah apa? Nggih. Kalau wau dikengken ngedusi konang jabang bayi Jinggawati. Terus, Sampun kula dusi. nah kok malah mbok tinggal kowe malah karo bocah. Kok malah dolanan Rikala jaman ngeten. Kok jaman ngeten piye to? Jarene mbok bakul sinambiwara. Sutradarane itu main. Ya, bener. Ngeten le. Piye piye? Konang jabang bayi kula dusi banyu gege, mentas kaya sithik-sithik, bedodok. Lah, nggih dados
Ros niki. Sik. Lah iki bayi apa sarimi jane? Kok bedodok. Lah kok bedodok. Bayi sing cilik tadusi wis dadi semene gedene. Iki tenan iki. Tenan. Dadi- Gumun to sampean? Bayi mbok dusi menyang sendang. Saiki malih dadi sakmene gedene iki. Kuwi. Bayi penciringan ya. Jajal. Karo wong tua ora sopan iki. Werene le. Apa, Mbah? Werene. Kok ana apa? Wah, iki bener ta ora, Cin? Bener. Lah kok karo wong tua kok pecicilan? Aku mau ngarep cedak wis sedelok wae rene. Ora apa-apa rene. Heh, Hei, mbahmu. iki Lah, mbahmu. iki mbahku. Mbahmu. Sik cedak rene sik. Sing ketok ini ku mbahmu. Ade grayangi. Delok tom tenan to ora? Singgawati, Lho apa, Bos? iki anakmu mbaran, Nduk. Iki sapa? Ibumu. Ibu. Nah. Le, iki simbahmu. Lah iku mbah iku. Simbah Pamenggir. Mbah Pamenggir. Lah iki Iku sapa jenenge? ibumu. Bu, sing lairke kowe Jenenge? Ibu sapa? Singgawati. Bu Jinggawati. Ku Pak Lekmu. Pak Lek. Pak Le. Pak Lek subur. Nah, Lah kae. iki Pak Lek temon. Pak Le teman. Sing kae Pak Wis Lek ora. Kandil. Aku bar didusi wong kae kok. Sing ngedusi ke sapa? Halo. Mbokmu takon ngedusi ra gelem kok. Lah sebab apa, Mas? Ora gak om bededek. Nglairno kowe saking gedene. Lah kowe sapa? Aku Kowe. dikandani lek kancil. Wis roh. Aku wis roh jenengku. Sapa? Piye? Jenengku Joko Umbaran. Lah, Kok iso ora lho? Lah diditono lek kancil kok. Emang mbok ngomong sel. Eh? Kok pinter ya bocah iki ya? Aku iki jare mbok bakul sinambara. Woro kok terus. Kok bakul terus sesore uta. wis dadi ujar utawa ucap. Nek aku diganjar duwe putu lanang bakal tak ujo. Saiki kowe dolanano sak senengem le. Mumpung ana bakul, kowe tuku jajan. Ayo melok trimo piye? Endi trimo? Ae mbek ndul dolanan. Dolanan kene lho. Endi trimo endi? Ayo ora puter wiri-wiri. Eka dudu trimo sing rowe-rowe. Trimo. Ayo nih melok le rono le. Ngomong lho. Anu ae aku apa njaluk Mbah. Tak numpak sepeda motor sing model saiki. PCX. PCX sepedaan mubeng-mubeng lho. Anu aku njaluk kowe ya Mbah. Njaluk apa? Aku gak pengen dolanan. Dolanan penak lho. Ora kepengin. Yen kowe arep jaluk simbah jaluk. Mengko bakal tak wujuti. Tenan yo. Sok. Aku pengen njaluk adik. Lah iya. Piye? Aku njaluk adik. Sik njaluk adek kok mboke mbok kondong ae ora. Kuat po piye Apa kowe? kowe ngatasi? Ora ndek bojo le. Lah kok pengen mbok kondong? Lah jan yo adek. Dipondong wong loro awake kok mikir remblek kok. Sik. Nemon, ayo digotong wong telu. Lah ning ngono nek. Anu aku Wis. nulis tangane aku. Wis suwe sampe mbok apakno mbok anggap iki. Piye to, Cik? Nuwun sewu Bapak, niki mboten tiyang tiga niki mboten dadekno. Mboten ngatasi, soalnya niki sering kopior. Sembrono kopior-kopior. Jarine kae ngeten. Nek ana anak duweni penjalukan kudu dituruti. Sing dijaluki sapa? Anak polah bopo kepradak. Sing dijaluki sapa? Jenengan. Ayo aku sing gaweke. Lho. Panjenengan ajeng damel napa tesih saged urip? Ya nyatane dadi nek. Masa dadi? Dadi cilik. Le, Mbah. kowe jaluk kok neka warna adi sing mbok jaluk. Nek pengen dolanan bocah cilik ya akeh. Liyane ya Le. Mo, aku pengen njaluk adik. Mbok gaweno apa ora? Nek ora tak gaweke adik. Aku nangis. Apa lu ngomah? Ning nek tau juti apa kowe saguh momong adimu. Ngomonge ya, Lek. Adikku kok dimangong loro. Dijak dolanan wong loro. Tau juti Ah. enteni sawetara. Eh. Ya. Eh,
Mripatmu katarak kowe. Lah cekni kecil. Oh jenenge bocah kok. Oh bocah. Umbaran. Iya. Penjalukanmu wis tak turuti. Coba. Ya iki adimu. Iki adikku. Hei, Le. iki sapa Mbah? Jak mengarep rasa wedi. Ayo. Jak mengarep rasa Sono. wedi. Dijak dolanan. Dolanan. Sik. Ndi lek? Dolanan kena ning tak dunungke luwih dhisik. Iki jenenge adik sapa? Lah ya mula kuwi durung tak wenehi jengen. Iya ya Mbah, Mengko nek wis tak wenehi jengen iso kok jak dolanan. Nek to kendang kene ya. Rene Lek. Iya Mbah. Jinggawati Nggih, Bapak. lan kuwi subur. Nggih. Aja kaget. Ana dalil Jawa ngene ora ana barang kang mukal, lamun Gusti iki ngijabahi. Bocah sing sakmene gedene iki mung tenane. Dumadi saka ari-arine si Joko Umbaran. Sing dak suwunke panguwasaning Gusti satemah dijabahi. Sirna ari-ari wujud bocah iki. Krana tak puja. Mula sejene ya, Nggih. dumadine bocah saka ari-ari kendak puja, bocah iki tak wenehi jeneng Joko Pujan. Sapa bisa? Iki Pujan, kae kakangmu jengene Kakang Umbaran. ya iki bunga Kakangku Umbaran. Bu, Aku ibumu, Le. Jinggawati. Ibuku Budi ya, Kang. Nek ra gedhi ki ra bisa nglairno kowe kok Iki malah. Simbah Pamengger. Simbah Pamengger. Kae pamanmu subur. Ngene ya, wong, Pak. kena kok jak dolanan supaya resik. Terus. Nduk, Nggih, Bapak. anakmu Joko Pujan jak murid dosana pisan. Amaten. Nene Le tak dusi. Ayo tak gendong ini lho. Jagung karo Nah, Simbah. jagung. Tunggu. Subur, Nggih pripun? kaya ngene iki sing dirasakno wong tuwa padha karo wis ancik-ancik suwarganing urip. Leres Bapak. Wis duwe anak, duwe putu. Umpama kok bapake Joko Umbaran iki isih ora Sampeyan iki pripun to? Bapak sapa, Mbak? anu bapake subur. Lah, bapakku. Bapakmu? Bapakku Ning ndi, Lek? ning omah. Nang omah. Lah bapakku ning ndi? Lah, dalah. Lah bapakmu aku. Lho. Kowe jare mbahku. Lah yo Lah, bapakmu subur, Bapakku. subur. Lah kowe jare lekku. Lah yo Simbah yo bapak. lah. Lho jare mbah kuwi bapake bapak. Yo nek ngono ora duwe bapak. Lho, aku kok ora ndek bapak, kowe kok ndek bapak. Duwe tapi wis mati. Bapakku wis mati, Mbah. Sampeyan kok make ceposan to? Ayo piye meneh. Bapakku mati ndek ben lara apa, Mbah? Oh, Kudu cerita sampeyan lho. anu, Wis kadung krungu. yo bapakmu wis mati. Wis mati. Ya. Ayo, Wis sowan nggone Gusti. Lah wis ngaji ning kono. ngaji ning dhuwur. Ning dhuwur ngojek 20.000 ora ngetokno kono kok. Mergo adohe Aduh. Helman ora ketilang. Lah, Dongakno supaya kunarpane bapakmu sing biyen matine dipateni wong kuwi. Lho, To. ya Lek. Bapakku mati dipateni wong. Bapakmu iku ngaji kok dipateni wong iki. Sampeyan piyambak lho. Piye to, Mbah? Tenan apa ora bapakku mati iki dipateni wong tenan? Lah yo tenan. Lah dalah. Umbaran Lho kok nganti bapak dipateni besok lamun kowe wis dewasa
pancen kowe tak perintah supaya maleske patine bapakmu sing mati dipateni wong baran. Saiki kowe pinter dadi wong lanang, mengko simbah sing bakal gembleng ing ilmu Jaya Kawijayan. Nek wis pinter, goleki wong sing mateni bapakmu, cek men bapakmu bisa mapan ing kasuwargan. Terus semateni bapak kuwi wong endi? Sapa sing dadi jenenge? Ku besok wae. Kesuwen. Kok ngenteni besok lah apa? Mergo sing mateni bapakmu ki ora sak baene menungso. Kok wong sekti, wong sekti, wong jaduk. wong jaduk. Panganane padha segane apa ora? Ya iya. Iya. Nang ngono ya padha karo aku. Ning besok lho ya. Ning bales besok aja saiki lho ya. Besok. Saiki mung kowe ngerti. Bapakmu iki dipateni karo bupati. Bupati. Oh, bapakmu bupati. Bapakku bupati. Dipateni karo wong jenenge Kebo Marcuet. Biyen ki bapakku bupati. Pati Jenenge Bandar Subali. Mati dipateni karo jenenge Kebo Marcuet. mongko jane Kabupaten Granti kuwi darbekmu. Kudune ganti gonku. Saiki dioyok Kebo Marcuet. Lah, besok nek kowe wis pinter, goleki Kebo Marcuet, pateni kowe iso duweni Kabupaten Granti. Pamit aku dah. Pamit. Pamit lah. Ojo kogel. Ojo kogel. Ojo kogel. Apa mateni Kebo Marcuet? Aja, Kene ora oleh, Mbah. aja saiki. Kenapa? Aja. Ngenteni sok apa? Sabar, Ngger, sabar. Adikku tangi Iki tak kandhani apa ora? lho apa luputku umpama saiki aku pengen adu arep-arep. Yen saiki kowe arep mateni karo Kebo Marcuet, sing ana ora Kebo Marcuet sing mati, nanging kowe sing mati. Alung aku mati. Timbangane aku ora iso males marang patine bapakku mbiyen. Ngendi dununge anak yen ora bisa mikul dhuwur mendem jero jenenge wong tuwa. Kowe kandha dhewe, Mbah. Bapakku mati dipateni Kebo Marcuet. Lho, ana kahanane ngene, aku minangka anak ora malah patine wong tuaku ngendi darmane putra antarané bapak. Wis to, Mbah. Iki omongan tenan iki. Iki perkara iki wis aku senengku. Dene bejo cilaka, pati lan uripku ana tangane Gusti sing kuwasa. Ora kena tak ganduli. Tetep ora iso. Ya. Yen pancen kowe ngeduyu, kepengin mateni Kebo Marcuet, tak weni dalan wae. Kowe suwita luwih dhisik menyang Majapahit. Yen pasuwitanmu ditampa, suwe mijet wae ngranti entuk dalan mateni Kebo Marcuet. Perkara wis gamblang. Wis cetole. Bapakku mati pateni. Aku arep ninggalke kabeh. Mung aku pesen karo kowe. Pesenmu piye? Umpama sawayah-wayah adikku Joko Pujang Ya, takon perkara lungaku, aja kok kowe ngerti nek aku arep tumujune Majapahit. Lan aku meling karo kowe. Gandeng kowe wis ora kena tak ganduli. Aja pisan-pisan kowe bali menyang Gambir Seketi nek durung iso mateni Kebo Marcuet. Pamit. hati-hati nek nang domano omah. Lakon iki aja nganti Joko Pujang ngerti nek kakange iki arep bales patine bapake. Ya. Nah, nek lunga ning Majapahit aja sampe ngomong. Nganti Joko Pujang ngerti wah cilaka. Sampean iki Apa bener? bola-bali ning kowe lho. Baran tumuju ning Praja Majapahit, Mbah. Sampean ki ambak. Nek ngono kowe krungu. Aku ya krungu to, Mbah. Iya. Nanging kowe ora kena melu lho ya. Lah aja cilik dolanan karo aku ning omah ae. Melu. Aja melu.
besok nek kowe wis dewasa, kowe kena nderekke kelawan kakangmu Joko Mbaran. Ora, Mbah. Aku bakal sumusul karo Kakang Mbaran. Aja. Aku sumusul, Mbah. Pertapan Joko tak tungone buta loro. Monggo atas atas. Dakit kandhani Mbah piye mau? Lah Mbah gremeng-gremeng karo lek subur yen sampean temujune Mojopahit. Aku sumusul karo kowe, Kakang. Lah terus bae pambegir muni apa ora? Nek aku arep nang Mojopahit arep ngopo? Ya arep males patine bapak. Ya ngono ki ngerti. Ngerti, aku keprungu, Kang. Ini ya Di. Perkara iki cek ben Kakang Cinaku. Kowe rasa melu-melu perkara iki. Mergo isih cilik. Umpama kok kowe iki melu-melu ado arep lawan Kebo Martuat, urung tanurunga kowe bakal dadi wangke ngadepi lawan Kebo Martuat. Mula sing dadi pejabat Kakang saiki ki ndang njaluk ngelmu Aji Kawijayan lawan Mbah Paminggir sing akeh. Besok nek wis dadi wong sing sethi, wong sing dadi jaduk, engko goleki karo Kebo Martuat. Mau aku pelu kowe ya Kang ning Mojopahit. Ning Mojopahit adoh. Mudhun jurang munggah gunung akeh ribut buntutan paribasane. Dadi nek kowe iki melu Kakang ora urung ki barang ribet karo Kakang. Saiki luwih becik mak mulih wae yo. Ora aku melu kowe ya Kang. Mulih. Mau aku Mulih. kowe Kakang. Mulih. Mau aku mau bali. Mulih. Aku melu kowe. Mulih. Mau aku Kalau mulih, bro. Nek bareng Mulih, Pak. Kandhane wong tuwa langguku pengin melu malah melu. Ora usah nangis. Kene. Oh, Mbah. Yo gua. Waduh, mati aku. Umbaran. Kok kaya ngono kowe? Kowe gawe larane ngadimu. Mongko kowe njaluk adi. Eling le, wong nyilih balekke wong tang nyaur. Lara sing dirasakno adimu luwih lara kowe. Hujan, Ya gua enggak. kowe omong wis ora cetha krana irungmu wis grumpung. Mula nek kowe nganggo jeneng Joko Pujan ora pantes. Apa enggak? Wiwit dina saiki jenengmu ora Joko Pujan, nanging Joko Pangseng. Kowe bali supaya tatumu iki disadani karo ibumu. Ya, Joko Pujan umbaran tak golekane.
Bocah saka ngendi? Bocah saka Gambir Seketi. Apa karepmu teka ning Granti? Tekaku ning Granti pengen ketemu kawanmu. Wong kengaran Kebo Marcuwet. Apa karepmu yen wis ketemu? Cetane aku nganti golek Kebo Marcuwet mung krana aku nampa dawuhe Sinun Prabu Bromar Tunjung ana ing Majapahit. Kalenggan iki Kebo Marcuwet wis kagemuk luput munggo ing tatanan ana ing Majapahit. Dasare apa Bromar Tunjungane ngluputake Kebo Marcuwet? Mergo Marcuwet wis mengkang pranatan wani tatanan ana ing Majapahit. Saya-saya adeke bupati ana ing Granti tanpa nuwun palela ana ngersane Sinun Prabu Bromar Tunjung ana Majapahit. Kanggo apa njaluk palela? Granti darbeke Kebo Marcuwet dhewe. Ora ana sambungane kan Bromar Tunjung Ratu Majapahit. Sajake kowe kaya wis srawung kawan Kebo Marcuwet. Ngendi sing jenenge Kebo Marcuwet? Aku dhewe Kebo Kowe dhewe sing Marcuwet. jenenge Kebo Marcuwet. Kembaran Kebo Marcuwet cetane minta sayane wong Majapahit. ora tak silai. Yen kowe kena tak kandhani kanthi becik. Bali aja melu lawan Majapahit. Bali bareng rakyatane Kebo Marcuwet. Kongas tempumu maju lan unggas. Ayo. Aja sambat. Aku percaya kowe sik duwe nyawa barang. Sembuhke ucapmu. Alung kowe mati ketimbang kowe ora iso mateni Kebo Marcuwet. Tangi. Katuke watak satriamu. Ayo. Tangi. Ini nyedak. Baran. Cedak. Ora kena sambat. Ana kok sambat. Ini. Lawa aku ayahnya aku yang aduh aku. Terima. Loro. Yen kowe wis ora kuat ngrasake loro, bali Gambir Seketi, aja ngipi iso mateni Kebo Marcuwet. Bali. Bang kowe koyo ngene yo. Tolong tak ibaratne wong nyabrang ning ngono. Wong nyabrang segara. Wis nganyung ngeres. Baik ya bos. Mula ngomong yo Bang. Banyak omong aku baik ngamen dengan ini. Yen aku nyanyang ning ngono ngene. Yen ngono, kowe seh pengin mateni Kebo Marcuwet. Halo aku mati. Bila aku ay sama nyanyi ke rumah yung kanya mo. Yen pancen kowe sih pengin mateni Kebo Marcuwet, pisane kita wene dalan. Ano na ang ngajak ni rumah yung yan. Yo, Yung ako ngangot na yan, yung niya yung ma.
krepeki Kebumar Cuwet. Lamun to kowe diajar mung siji sing kudu kowe eling-eling. Apa kuwi? Apa? Sambato nyebut jenenge ibumu Jinggowati. Tapi kebumu jeneng kuwi Kebumar Cuwet bakal luluh. Yen wis luluh, jaluk gendong bali menyang Gambir Sekati ning eling dene ning eling. Ono. Aku ayo pamit. Ayo pae dulu, Bang. Ayo, balik,
ingkang wis gedhe dina iki. Aku ora kuat mau Ora usah paten kene. Tak gendong saka nguri kowe. Aku mau ngene. Iya. Ayo. Mau tenyong ya. Kali kita bensin. Ayo. Jagat Granti wis rubah saknalika. Blumbang-blumbang kebak getih rupa abang. Baran seksenono. Maringi patine Kebo Marcuet Granti abang branang kebak blumbang wiwit dina sesuk ora ana Kabupaten Granti. Ning sing ana Blumbangan. Kowe ngerti barang loro sing ana tanganmu? Ini nanine nyumanine nyungune memayukan. Iki sungune Kebo Marcuet. Heeh. Mana tak bungek Dadi wujud pusaka. nani punya koyo. Kae awujud pedang jenenge Pedang Kunto Sukmanyana. Bener, bener. Dene iki sing kena diarani Gada Wesi Kuning. No, wati kuning. Sesuk barengi pletek ing srengenge kowe jumenenga dipati menyang Blumbangan. Mumbangan, Mergo kuwi darbekmu. mumbangan, mumbangan. Blambangan utawa Blumbangan. Nanging jenengmu ora Bupati Joko Mbaran. Aku dong nyeneng apa yo Joko Mbaran iki wonge bagus. Ning kowe saiki wis ala. Nggonmu jumeneng dipati menyang Blambangan kanthi jejuluk Wuru Bisma Minak Jinggo. Oh yo, bener. Nata negara Blambangan nek wis ditata, besok nagih janji menyang Majapahit. Ya, gandeng iki wis gagat, Raina. Iki wis surup surya. Sandik ala, sandik ngarani cedhak wis cetha, ya. Mula ayo manunggal marang para kawula kang manembah marang panguwasaning Gusti. Nyiras pantes sawetara mundur saka pawiyatan Kembul Bujana Andra Pina.